berarti. Aja ada berarti. Mari kita mengarit. Sik guys, pencitraan sik. Idolamu sik arep ngarit. Gawane apa Mbak lek ngarit? Gawane iki lho. Obat nyamuk. Daripada digotong nyamuk ya toh, mending gawa iki. Kang, hati-hati temen lho, Kang. Teni, Kang. Cuy. Rambane lawa mulemu, Kang, masan suwi ra tak rit, Kang. Ritual sebelum ngarit. Di Kang ngaritku, Kang. Mari kita mengarit. Guys, iki jenenge no senggani. Ya teman. Sik. Kameraku harus